Gana cek mburi ke nek sinang petengan kudu sering dicek kodam. Nek ora dicek wis bahaya sing mburi kana. Assalamualaikum. Yang pojok belakang halo. Iya masih sadar. Alhamdulillah sepulih nang selempedan kene ya. Ana menung sambarang ya. Ketekane sampean jam pira dening pating selempet nang kene? Jam 5 sore. Ya Allah. Ki bisane ora mangan snack dudu ora kedumanane wis enteket mau. Nganti jam 5 sore. Ki nganti jam 1 subuh kuat. Patang jam setengah kuat. Wong lanang bapak-bapak sanggup. Bapane sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Sing penting ikhlas ya. Ati-sati santem mriki ikhlas. Boten keduman senek ikhlas. Tuku aji diwadai gelas. Mangkat ngaji atine. Nah kaya gue dadi backing vokal. Aja backing soda. Kademen malah melar. Tuku peci, mengko dingin sabar persiapan dingin. Tuku peci karo tuku pulas berkah ngaji awake lemu anake rolas. Diamini, nyong cita-citane anake rolas. Nanti bojone lah kau berkatokan. Anak rolas kon mondok kabeh nang pesantren supaya ngesuk ketika nyong wis ora payu ceramah gari anak-anak sing pada ngaji kitab ngaji Quran nyong sing nyemak nyong rencana cita-citane malah kayong sampean pengin dadi berumah tangga sing metengklis nang omah karo merotoli brambang. Mulane jenengan yang hari ini jadi ibu rumah tangga ora usah mawin dadak mikir kayak nyong dadi ibu rumah tangga isine munang omah tok ngurus bocah. Mungkin bisa jadi apa nikmate jenengan sak niki kuwi sing digawe iri karo wong liya. Kulo iri lho karo jenengan. Kulo wis dadi istri nang dina, dina nang dalan. Lah kulo niki pirang-pirang dina durung balik ngomah. Oh pagi nang Cirebon, sore nang Cirebon, bengine nang kene, wingi nang Indramayu, sorene nang Cirebon, suke nang Cirebon, tiap dinten begitu dadi turu kuwi karo jagong nang kendaraan, dados tilem niku nang mobil, metu-metu dadi urang. Jadi yang jadi ibu rumah tangga ora usah cilik ngati, apa malih panjenengan ibu rumah tangga hari ini bersyukur nang omah lewat HP bisa melu usaha ngrewangi sing lanang ya Bu ya. Saiki dodolan jilbab bisa lewat HP. Adol klambi lewat HP. Dodol perabotan lewat adol makanan ya lewat. Saiki wong wadon golek duit ya pinter. Mulane panjenengan sing pada melung rewangi mrotol rasa cilik ngati sebab ternyata tirakatnya seorang istri riadohnya ibu rumah tangga ora kudu qiyamulail. Cukup bersabar atas suaminya ketika suaminya kerja tapi penghasilannya belum seberapa atau golet pegawean durung ulih gawean tapi istrinya bersabar atas suami dengan cara tetap ngladeni sing lanang pakai senyum nikuti rakate wong wadon sing luar biasa. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Tapi nggone ngladeni karo senyum. Aja dume sabar ngladeni nawani mangan tapi karo nyentak. Ya masak sih masak, tapi ngucapin gawe nglarani ati. Mangan. Ora mangan. Mangan. Telung kata tapi nusuk. Ya maaf-maaf ngapunten. Seorang istri ulih bekerja, ulih ridho dari suami. Tapi maaf,
Ketika istri golek pekerjaan dan ulih gawean gajinya lebih besar ketimbang suami, tetap ora bisa mencukupi kebutuhan keluarga. Dirasa mesti rasane kurang mawon langkah cukupe. Karena nafkah niku adalah dari hasil maisyah. Golek kerjaane wong lanang diberikan kepada istri dan anak niku nafkah namanya. Tapi nek wong wadon kerja hanya sekedar ngrewangi wong lanang niku sanes nafkah. Ibune batin pratinyo selama ki ngune mrotol sia-sia ya. Orang ana barang sia-sia, justru niku adalah keuntungan bagi kita seorang istri. Geniku ketika istri ulih gawean, ulih penghasilan, ulih sampingan, walaupun itu bukan nafkah, tetap duit suami adalah duit istri tetap duit istri. Tepuk tangan dingin dong. Pak Kajirin, Pak Pamor, ge saking partai sing kuning-kuning. Nek mumpuni saking partai perwadonan. Tenang mawon. Maka tiang istri tirakat riadoh berjuangnya enggak kudu salat tahajud, salat hajat, salat taubat, tapi dengan cara bersabar atas suaminya yang ketika suaminya bekerja tapi hasilnya durung seberapa, ataupun golet gawean esi urung duwe pekerjaan tapi sabar ngladeni karo senyum aja karo nyentak-nyentak. Masak sih masak tapi nggone ngucap larani ati. Mangan. Ramangan. Salu ala Nabi Muhammad. Luar biasa ini grup rebananya dari mana? Oh dari Meriki, subhanallah. Nemu bahasa anyar dari mana? Dari Meriki. Nemu bahasa anyar dari mana? Dari Meriki. Mau kemana? Mau ke Meriku. Niki karena semangat saya sawer dulu kangge grup rebana dari Meriki. Kula seneng nyawer santri. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Ya ora apa-apa wingi biduan saiki selawatan. Wingi kumat saiki tobat. Alhamdulillah pinter nggone nampani saweran. Matur nuwun. Ora usah repot-repot tapi ditampani. Oh, onten onjenje matur nuwun sanget. Alhamdulillah. Oh, saking sinten niki? Niskala. Dalam? Niskala. Mas Rizkala. Niskala, subhanallah. Diparingin apa niki Mbak Mumpuni? Madu. Madu, alhamdulillah ya Allah. Niki kenapa pengantin anyar diparing madu, tenasipe ora di madu kayak gue. Mas siapa tadi namanya? Niscala. Dari warga mana? Putrane Mas Sound System. Putrane Mas Sound System, subhanallah. Matur mbak nun sangat. Cita-citanya pengin jadi apa? Tentara. Jadi tentara, amin. Tentara yang soleh, tentara sing pinter ngaji. Sekedap, niki tak sangonin disit. Alhamdulillah derek seneng sit. Dalam? Iya, kon dingin. Nyono disangonin nang bojone. Tak sangonin ben pinter ngaji. Aja lali nek dadi tentara tetep dadi tentara sing pinter maca Quran nggih. Salim barokallah alhamdulillah jenengan ibuke. Oh bae subhanallah ibune teng pundi niki? Teng Singapura ya Allah. Berarti bapane asmane sinten? Bowo. Pak Bowo nganti karaten. Mamane pun pinten taun teng Singapura? Setahun. Nambah setahun ya si anu si awet lah pak nggih. Tesi kuat langgar setahun ya durung karaten ya yani ya. Apa de potorin? Apa badhe salaman-salaman mawon wis barokallah. Ki modele Pak Pamor mesti kabeh-kabeh dipotong dingin ya wis ora apa-apa.
Matur nuwun botane Pak Bowo. Niki madu, madu asli. Subhanallah, asli nang jero wadah pokoke. Matur nuwun sanget, Mbah. Salam nggih ibuke sing teng Singapura. Muga-muga hasil makosidana nggone kerja rejekine sing barokah. Amin. Waalaikumsalam, monggo, Mbah. Alhamdulillah nderek seneng. Anu ngajine nganti jam 1 subuh kan? Iya, ora nyukur takon tok. Bene ngaji tambah semangat. Tekan apa mu ya lagi Mbah Zap ya? Bahas. Ah, setan. Anak setan sing demen banget goda wong ngaji. Setane nyebaraken tepung. Nek ngajine nun sewune karo mumpuni ora ngantuk ki wong sound sisteme be sound sisteme Pak Bowo ditinggal bojone setahun nang Singapura dadi bujang sementara. Sound sisteme mantep, grup rebanane ngiringi nganti jam 1 subuh, layose lampu soklene luar biasa, ya ora ngantuk ki. Jajal nggone ngaji karo Ustaz kene arane sinten? Ustaz BJ. Nggih, berarti putune Pak BJ Habibie. Ngaji karo Ustaz BJ wis sarunge nglinting mentul-mentul kaya sok beker motor. Sound sisteme ora mendukung mung nganggo toa masjid. Nggone ngantuk iki jamaah kaya telapukane bobote 5,5 kg. Rasane pan merem bae. Merga setane nggone nyebaraken tepung kandel nemen kowe. Ora mung nyebaraken tepung, ternyata setane sengaja nyebaraken paku nang palungguhane panjenengan. Ikulah kenapa nek wong ngaji rasane bokonge panobok bae. Sing dislonjorna tekuk mburi, gubet kanan, tekuk kiri. Dislonjorna maning. Nah, sing guyuk rasa kabeh kiye. Alasane semuten, keju, kemeng, rematike kumat. Padahal setan iku nggone goda luar biasa ki wong ngaji. Lah kita alum bae digoda set. Apa maning wong sing diparingi jabatan kekuasaan. Wong jabatan kekuasaan ora didasari iman. Amangka setan nggone goda arane setan akwan. Saya ulang, setan akwan dudu bakwan. Demara keduman snack sing deling-eling bakwan. Sekedap ana informasi. Anu lagi koordinasi nek ngaji nganti jam 1 jare amplope pan ditambahi kaya gue jare maksudnya ditambahi pahalane. Amin Allahumma salu ala Nabi Muhammad. Setan akwan adalah setan yang khusus menggoda para pemimpin. Jam 8 isuk kudune wis nang kantor melayani masyarakat. Malah jam 8:30 isuk SME dan kopi ungkang-ungkang nanggone bojo nom. Jam 12 siang kudune nang kantor sholat duhur. Makan siang istirahatin nang kantor. Malah jalan-jalan shopping-shopping karo pacar baru. Dana APBD kudune nggo bangun masyarakat. Malah isine dipangan dewek mlebu kantongnya dewek. BLT PKH kudune masyarakat miskin yang menerima, malah sing nerima BLT PKH sedulure dhewek. Sit, kene jangan keprok-ngeproki sapa. Nyong lagi ora cerita wong buaran, lagi ora cerita pejabat jati barang, nyong lagi cerita pejabat ngkono. Ngisor langit ado. Ki pejabat nek ora didasari iman digoda setan. Mulane gampang ketempelan sifat dolim. Na'udzubillahi min. Itu sing dadi pejabat kita masyarakat awam.
ora luput kena bujuk rayune setan. Setan yang menggoda para petani, setan yang menggoda pedagang, namanya setan zalitun. Saya ulang, setan zalitun. Nimbang berambang sekilo kudune 10 ons tapi mung 9 ons. Namanya ketempelan setan zali. Brambang sing bosok nang tengah, sing apik-apik nang pinggir, supaya sing bosok melu ketimbang, melu payu ketuku, ngapusi pembeli. Namanya ketempelan setan zali. Kulake asline 8.000, tapi ngomongnya 10.000. Wis ngapusi karo sing tuku, golet bathi kakean, namanya ketempelan setan zali. Dadi angger nanggone jati barang desa buaran, ana bakul ora jujur, pedagang kok curang, ora usah diundang asmane, undang bae zali. Repote dadi bakul, ngomong salah ngakune bet, apa maning dagangane laris, pelem kecut ngakune. Termasuk ketempelan setan zali. Anu ngajene nganti jam 1 bengi kan? Iya mung takon tok. Kadar takon be pada emosi. Ya ora apa-apa kadar takon. Apa salahe arane takon kan ora dosa e. Melu mbayar ya ora ikut campur. Sekedap-sekedap dikirane Pak Pamor tok apa sing diajutan kinyung diajutan ben gantenge kaya pamor. Matur nuwun sangat sanis niki asisten plus driver e kula. Mangke niki nanggone disangoni mandan ngepas nang bojone nyong Bu. Ora ngerti mung-mungan arep nggo sedako. Malah ana bocah anake bowo. Oh ya, kinyung nampak titipan amanah ke sekang panitia sebab amanah wajib saya sampaikan. Begini amanahnya. Mumpuni, kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Medeni nemenmu. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar, warga masyarakat Buaran, jamaah masjid Ataubah, pemerintah desa Buaran, Bapak Tohari, Ibu Reni, dan Bapak Pamor sak keluarga plus warga Buaran. Alhamdulillah. Dan kami keluarga besar panitia yang dipandu oleh Mas Wisnu Aji dan jamaah Masjid Ataubah mengadakan pengajian ini menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sudah sekitar 2 tahun setengah. Kawi tangga nenyong meteng babaran sampai meteng maning. Meteng babaran nganti meteng maning. Ya memper 2 tahun setengah. Kabar buruknya, dalam rangka ikut merewangi finishing pembangunan Masjid Ataubah, duit infak sodakoh jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Orang ngarang ke tulisannya ke gue. Cuma kebablasan gue maca. Kini mbak anak sih ngarang nih gue. Bunyai pengajian ngarang. Ngorong maning. Kita tulisannya kayak gitu cuma kebablasan. Bu, bu, jenengan rawuh ta mriki sepisan silaturahim. Kaping kali pengajian dalam rangka HUT RI lantas sakurane warga Buaran. Kaping tiga badhe diajak sedekah. Kinten-kinten nek diajak sedekah ikhlas napa mboten? Saestu temenanan. Nek ikhlas, mangke sodakohnya modelet Mas Tato Tum. Saya ulang, Mas Tato Tum. Sesuai kemampuan. Singkirane sugih, gone sodako ya
umumi wong sok gih motore pecik sawahe ambak gelangi selengan nganti tekan kelek alaline sekeong-keong kalunge dawane tekan wudel masa sedekah nggo masjid 2000 kanisin karo wudele 2000 solasi maning mengkon dingin kotak infake alon-alon dingin ki dimulai dari saya dulu mas mas panitia sing nyekel kotak mengkon dingin santai dulu akan dimulai dulu dari saya. Kenapa kok kudu mumpuni dingin sing sedekah nek nyora sedekah dikira jarkoni bisa ngajar bisa nglakoni repot iki mlah dompete bojone nyeng bareng ya. Iya matur nuwun my husband alhamdulillah wis payu rabi mlane rabi guys rabi jebule rabi ku enake nemene luar biasa ya Allah nyampe mandan kecewa nggone bojo ora kawin biyen bojo umur 28 tahun jan hampir dadi perawan mepet nyong wingi untung bae alumni perawan tua alumni ora sida dadi perawan tua alhamdulillah dimulai dulu dari saya Mbak Ginuk niki sedekahe langsung saking kula walaupun dompete bojo nenyong ki wis diridoni nang bojo nenyong dimulai dulu dari saya Pak Kajirin anu ngrogo persiapan sedekah DPR bepatang periode kok matur nuwun Pak Kajirin niki jenengan DPR yang disiplin mangkirin sekedap Mbak niki kotak infaknya dimulai dulu dari saya panitia melu sedekah bareng panitia niku rebana ora sedekah ora apa-apa njenengan be mung-mungan ngenteni saweran sekang nyungkur kok disedakono yen tek. Okay, sampun saking kula monggo muter jenengan persiapan melu ngrogoh dompet sing ora gawa dompet utang dingin karo sebelah esok ketemu sarutangi monggo mbak muter teng bapak-bapak mereka bapak-bapak silakan padang ngrogoh sakatok kajine sarungan rakatok kan ya serap bapak sarogorog dibantu pemerintah desa Buaran Ibnu IPPNU dan Karang Taruna kotak infak muter bukan untuk mengganti dana pengajian nggih Bu nggih tapi mutlak nggih ngrewangi finishing masjid Ataubah sinambi disalawati sesarengan sallu ala nabi Muhammad Allahumma salli ala Muhammad kotak infaknya tetap muter sorbannya tetap keliling niki kangge efisien wekdal ngajine dilanjut sedekahe tetap berjalan ngaten nggih Bu nggih. Saya mewakili segenap panitia pembangunan masjid Ataubah ngaturaken agunging panuwun kanthi sedekah panjenengan dinten menika Allah pun janji kali panjenengan masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama sali habbatin anbatat sab'a sanatilla fi kulli sumbulatin mi'atu habbah tiang sedekah niku digambaraken nandur wiji siji tukule pitu bareng wis tukul pitu make setiap tangkai cabangi 100 100 ping pitu sama dengan 700 terus ditambah janji Allah wallahu yudhaifu liman yasha Allah akan menambah jumlah pahala kanggo wong-wong sing pada seneng membelanjakan hartanya teng dalan sing diridoni Gusti Allah salah satu galenggo sedekah Allahumma Bu Bu hari ini jenengan sedekah nggo masjid Ataubah bentuke duit arto yatra uang nanti Gusti Allah mangsulaken teng jenengan boten bentuke duit malih nggone diwangsulaken teng Gusti Allah tapi bentuke badane sehat sehate walafiat putra putih soleh soleha keluargane adem ayem tentrem usahane lancar karirnya bagus semangat ngibadah guyub rukun karo tanggane disenengi dirukuni nang tanggane iku ganti saking panjenengan sedekah nggo nolak bala narik rezeki mugi-mugi rezeki sing beto manfaat maslahat Allahumma
Panjenengan mangkene iki selawatan bolang kali astana arep gerak kanan, gerak kiri ya diniati nggo olahraga ben ora padha katisen nggih Bu nggih. Tapi nggih nun sewu sing penting ketika selawatan gerak diniati nggo olahraga, jangan sampai nggone selawatan geal-geol malah jogedan. Sing lagi rame niku kan ya selawatan apik ngibar-ngibarna bendera nang selawatan nggih sae. Ketimbang bocah isine dolanan HP, kan mending selawatan ya Bu ya. Niko sing dawane 15 meter setengah benderane. Nek nang pengajian kan selawatan model lagi musim begitu. Nyong pantakon ben ora ngantuk. Bu, sebelah kanan kene. Sedekah niku sae napa mboten? Sae. Tapi nggone sedekah dari hasil duit korupsi. Ibarat wudhu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten wudhune sah napa mboten? Engkene tengah tekan buri. Assalamualaikum. Halo. Bu. Putrane ngaji nang pesantren sae napa mboten? Sae. Tapi nggone biayani anake nang pesantren dari hasil mindahi patoke tanggane. Yura bisa mencetak anak soleh-soleha. Kan tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik. Kene ngarep tepeki. Assalamualaikum. Solawatan sae napa mboten? Sae. Ngiwil-ngiwilaken bendera benderane gambar merah putih. Benderane gambar benderane Palestina. Sampai benderane gambare Habaib para masyayih, gambare Mbah Maimun Suber, gambare Syaikhona Hasyim As'ari. Sae dawane bendera 15 meter setengah. Tapi pringe pring nyolong. Kan tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik. Maaf-maaf punten. Wingi kula sempat melu bojone kula rutinan nang Tegal Rejo Magelang. Karena memang bojone kula mriki ngucap bojo ta Bu? Iya. Dalam? Iya bojo. Nek garwo ya ora pas. Garwo tuli nek nyong nyebutna sampean. Niki garwane jenengan napa Bu? Utawi aring wong lanang. Niki garwane jenengan napa Pak? Kenyong aring sampean. Lah tapi nyong maring awake dhewek muktadol hal muktadol makom, menempatkan sesuatu sesuai porsinya, menempatkan sesuatu sesuai tempatnya. Niki rencang kakunge kula, niki rencang estrine kula, niku basa aluse. Pancen maaf-maaf nyong ngaji nang daerah Tegal ya termasuk bahasane sampean. Nyong metu sekang pengajian bojone kula pas nderek melu ngaji bukak jendela, jamah kaget meru bojone nyong ucape kege, oh iki lanangane. Nyong batin kok kaya bebek. Nah lanangane barang. Akhirnya kalau belajar Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Nek kita ya nyebute rata-rata ya bojo mandan umum lah. Nek nang Brebes Tegal ya lanang, oke lanange, kowe bahasane sampean kan. Ana maning nang Indramayu, oke lakine. Nyong dadi ngerti bahasa. Bojone kula santrine Mbah Khudori Tegalrejo Magelang pas kula ngaji nang kana, ana seorang kiai dari Bantul Yogyakarta pada sowan cuma curhat kali kula mumpuni nyong ketemu sampean seneng namun ya Allah jebule cilik ireng merongos ya sampean mumpuni ya untung kiai sing ngendikan dadi nyora tersinggung ngapurane ya mumpuni mumpung ketemu sampean kitane pancurhat ki ngapurane nemen ya aku seneng bocah-bocah saiki pada selawatan ngiwil-ngiwil bendera ketimbang isine pada tawuran isine pada game online kan mending selawatan cuma ya maaf-maaf ngapurane nemen Mbak mumpuni. Saiki kan modele buaran bersolawat, modele kayak gue ya Bu ya. Jati barang bersolawat, pemerintah desa buaran bersolawat. Lah pengajiannya saiki terkadang munggo pantes-pantes.
lewi-lewi umpamane grup rebanane terkenal, pengajiane ora dirungokna mbak mumpuni. Apa maning pengajiane kiai kampung, sedurunge mahalul kiam ya pengajiane ora digubris. Apa maning pengajiane sakwise mahalul kiam ditinggal bubar. Kinyong wis ngalami mbak mumpuni. Niku seorang kiai sampai curhat begitu pak. Berarti ngapunten ada di majelis sholawat oknum-oknum yang gak bertanggung jawab. Sekedik saderenge kula cerita bab kemerdekaan. Maaf-maaf ya bu ya. Nun sewu sangat. Kula pernah mangkat ngaji rada tersinggung. Tersinggungnya kula niku nang arep panggung ana meja-meja khusus tamu VIP. Maaf-maaf ya. Kadang nang pengajian kan ana tamu penghormatan. Tapi duduk panitia maksudnya membanding-bandingkan status sosial. Mboten. Tapi niate ikromu doif memuliakna tamu. Masa Pak Bupati rawuh kon lemprak nang anu pasir kipu kaya jenengan. Ya kan ora pantes berarti panitiane dipertanyakan. Dadi kon lungguh nang meja. Cuma eluwe meja, lungguh nang kursi disediakna meja. Cuma kuwi kejadiane nang pengajian. Mejane kuwi ana tulisane. Meja bupati dhewek. Meja camat dhewek. Meja kapolsek dhewek. Meja dan ramil lurah dhewek-dhewek. Giliran mejane kiai kampung didadekna setunggal meja maksret-ret tulisane kiai lokal. Nyong tersinggung dong. Kenapa nyong sing tersinggung? Loh, jenengan biyen 2014 kan meriksani kula nang Indosiar, Bu. Maaf-maaf ya. 2014 saya tingkat nasional, 2017 kula nderek tingkat Asia. Sedikit informasi kanggo wong buaran. Satu-satunya peserta dai teng Indosiar yang juara satu berulang kali hanya mumpuni Handaya Yakti. Sekali-kali pamer karo wong buaran. Tapi maaf-maaf, walaupun saya juara berulang kali teng Indosiar, guru nekulo, kiai pokok nekulo, neku adalah kiai kampung. Allahu yarham al-mahfulah Romo Kemarzuki yang dari kampung satu ke masjid yang lain, dari masjid ke langgar paling gede-gede nih wong yasinan, wong wolulas paling nyangon nih kiai kampung kuwi gede-gede nih selawewu. Niku kiai nih kulo, kiai pokok nih kulo, singgawe materi bapak nih kulo. Tapi dalil fakinya niku saking kiai nih kulo, kiai kampung kiai lokal, aja padanya pelak kiai lokal, karena kita ngerti dongane wudu, merga kiai lokal, betul. Ngerti tuntunane sholat merga kiai lokal, leres. Bisa ngerti huruf hijaiyah merga kiai. Nyong dirawangi ngucap lokal, cerek. Ben ngajine nganti jam 1 bengi. Long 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 long. Ajane pelek makai lokal karena kita ngerti dongane wudu merga kiai. Ngerti syariat Islam merga kiai. Apal bisa maca turutan merga kiai. Sampai amplope mumpuni lebih gede ketimbang amplope kiai. Nyong karo kiai becek, ini jane kiai becek yang apa? Kulo kali Ustadz becek, amplope gede amplope mumpuni. Tapi masalah ampuh donga, lawi ampuh dongane Ustadz becek ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan dingin dong. Wis gede tuan, dadak perintah kon keprok barang nih gue. Acenya pelek make lokal. Kenapa kiai kampung ketika doa kodongane ampuh? Karena kiai kampung ketika berdoa duwe sifat asyhadur ruh. Kula ulang, kiai kampung ketika berdoa asyhadur ruh, dongane nyambung karo Gusti Allah. Kenapa kiai kampung dongane gampang nyambung karo Gusti Allah ketimbang kiai mubalek kaya mumpuni iki? Soale kiai kampung mucal ngaji ora kepengin terkenal. Halo. Kiai kampung mulang ngaji ora kepingin terkenal, ora kepingin viral, ora kepingin numpak mobil Pajero, ana ora duwe. Kitu dudu lagi ngece lah nger Ustaz becek ku numpake mobil Pajero, dongane ora ampuh maning. Soale apa mesti naik Ustaz becek kok nitih mobil Pajero, mengko ujung-ujunge nggone ngaji ngarep-arepe amplop kaya mumpuni. Iku sing marakna dongane ora ampuh.
Mulane jepadane pelek nak karo ki lokal. Kuwi nembe kiai kampunge dongane pada ampuh-ampuh. Lah apa maning sing pada babat alas nang Buaran, para wong tua kita mbien sing nyiarna Islam nang gone Buaran. Kuwi aja cerita mawi kiai kampung jaman biyen, dukun bayi jaman biyen bedongane ampuh-ampuh kok. Biyen kan wong babaran ora direwangi bidan, ora direwangi mantri, puskesmas jarang, rumah sakit langka. Mulane nggone babaran jaman biyen direwangi dukun. Dukun bayi kok ninggal salat, dukun bayi ora ahli tirakat, dukun bayi ora gentur tapane, dongane ora ampuh. Soale apa jaman biyen wong babaran mung direwangi dukun bayi, langka sing operasi sesar. Nggih mboten? Nggih mboten? Berarti wong jaman min karena memang tirakate kuat dongane ampuh-ampuh. Ana wong babaran kok rada angel gone ngeden, mesti dukun bayine tawasul. Ahlilan karo Gusti Allah. Ya Allah, kesarti nang gone ngeden mandan angel ya Allah. Tulungana kesarti nang gone babaran ngedene sing kepenak lancar tur gangsar alpatekah. Wong bin ngucape ora fasih, Bu. Karena ngajine niku terbatas. Siki kan modern, bocah-bocah cilik pada pinter-pinter ngaji, kelas SD pada imtihan. Soale napa? Karena keadaan zaman mangane terjamin. Lah zaman biyen, kadang-kadang gone ahli tirakat ngajine mung karena memang kiai zaman biyen langka, jarang kiai-kiai sepuh. Walaupun gone ngucap Al-Fatihah, semilai rokemani rokemin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahimin. Ini merga direwangi tirakat gentur tapane mangan longan turu longan, mangane dilong seneng puasa, turune dilong seneng qiyamul lail, melek kanggo zikir anak ing tengah wengi, mulane dukun bayi jaman biyen bedongane ampuh. Babar! Bruh! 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 Bayine sehat, mamane selamat, padahal mung dilantari Al-Fatihah. Mulane wong biyen lebar babaran kan ora dijahit wong biyen. Nggih, Bu, nggih. Jamian biyen ora dijahit, mung dilebok-lebok natok. Karena ora dijahit wong biyen habis babaran watuke dipilih si kunir. Nggih mboten? Uniknya maning wong biyen sing dipilih si kunir batuke sing garing dalan bayine. Tak ulang. Sing dipilih si kunir batuke. Kenang apa sing garing dalan bayine? Tapi iki cerita real nyata. Berarti kan karena min ahli tirakat, secara logika ya ora nyambung. Masa sing dipilih si kunir batuke sing garing dalan bayine. Tapi niku lagi menjelaskan kemerdekaan. Lah para pahlawan kita hanya bersenjatakan bambu runcing, nyatane sanggup mengalahkan meriem. Merime budu meriem Belina, meriem Belanda, Bu. Ora masuk akal kan? Bambu runcing kok sanggup mengalahkan tank-tank Jepang? Bambu runcing kok sanggup mengalahkan bedil-bedil wong Belanda? Secara logika ora masuk akal, tapi niku merga rahmate Gusti. Nek dudu rahmate Gusti ora mungkin merdeka. Maka di dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945, para pahlawan kita di paragraf pertama dengan sadar sesadar-sadarnya antuke gawe kalimat atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Berarti nek dudu rahmate Gusti Allah, ya ora mungkin ana bambu runcing sanggup mengalahkan meriem Belanda. Ya ora mungkin sing dipilih si kunir batuke sing garing dalan bayine. Artinya apa? Para pahlawan kita tidak hanya sekedar gerilya yang naik gunung turun bukit membawa golok bambu runcing kangge melawan penjajah, tapi para pahlawan kita pakai senjata yang amat sangat ampuh namanya 17 rakaat. Kenapa 17 rakaat? Salat 5 waktu sedina seringi kan jumlahnya 17 rakaat.
Ternyata nikulah senjata para pahlawan kita, pakai 17 rokaat sehingga menang mendapatkan rahmat 17 Agustus 45. Tepuk tangan dingin kok. Gue mikir kayak gue angil gue. Irung digatuk-gatuk na bambu runcing karo nglawan penjajah karo batuk sing dipilih si Kunir sing garing dalan bare dituk-tuk nangil gue. Sing marai larang, sing marai larang. Rasaku campur. Melurunan ora. Melurunan. Ya Allah. Dadi ki judulnya Kiai Urunan. Ya, moga-moga sing berkah kabeh Allahumma. Berarti kan kita sekarang hanya nampak warisan kemerdekaan. Garin jaga warisan kok pada uripe sembarangan. Hari ini kita bisa minum air kelapa. Kelapa ini langka ya. Ya Allah, beningan kabeh kayak radiator ya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Pak Kadus, Pak RW, ora usah dadak golek tiwit kelapa. Sembengi, ora usah keradakan. Ngaji bayar apa bagi mau ngaji contoh orang ngidam orang nyong dalam-dalam engkau dingin. Alhamdulillah pancen kula wis bathi ngene rumah tangganan, tapi ngapunten memang alhamdulillah urung ana rasa arane ngidam apa bae. Mual-mual ya ora, mumet ya ora, meriang ya ora, ngidam kepingin apa ya ora, kurung mampu apa mumet ya ora. Alhamdulillah ki cabang bayine tahan banting nemen panjang. Dalam nurut pengertian mamana ki golet duit, golet ganjaran. Bener-bener modele wong buareng ya duit besing dipikir. Ya moga-moga duit sing go sanggung ibadah. Amin Allahumma. Ya kayak gue labu tadi cerita apa mikir. Oh ya kelapa. Ngen rambutnya ireng. Kenapa mikir ya? Kalau kita hari ini bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa, artinya orang tua kita dahulu sudah satu langkah lebih maju memikirkan secara matang. Nyong saiki bisa nandur apa ya? Ben anak turunan nyong bisa nyicipi tanduranku. Kudune kan kita saiki mikir begitu. Nyong saiki bisa nandur apa ya? Ben anak turunanku kebagian tanduran nyong. Tapi ngapurane? Wong tua nandur, anak bisa tetap nyicipi tandurane wong tua. Rene maaf-maaf niki nun sewu. Maaf ngapunten. Nang Cilacap ana bahasa. Wong tuane arep sekarepe dhewek ya ngono. Arep ora salat ya silakan. Arep dina-dina masang judi slot togel ya monggo. Wong tuane arep awake kebak tato, lengan kanan tatone gambar tekek, lengan kiri tatone gambar kadal. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar bayang, ngisor weteng tatone gambar ula, ndase nang ngisor kloget-kloget. Sing kloget-kloget ulane. Ngaji pikirane mana-mana sampe. Arep sekarepe dhewek ngono, tapi maaf, wong tuane nandur, maka sing panen ora ketemu awak bakal ketemu anak. Saya ulang. Wong tua saben tingkah laku selaku-lakune uripe nang alam dunya, maka sing panen ora ketemu awak bakal ketemu anak. Mulane nun sewu sanget. Nyong ora cocok nganggo bahasane wong sukses yang punya prinsip kami bukan pewaris, kami adalah perintis. Sombong amat. Lahir sekang wit gedang apa? Hari ini kita menikmati kenikmatan sing luar biasa. Tetap karena berkah tandurane wong tua kita biyen. Baik jelek ataupun apik, tetap ana bagian tandurane wong tua kita biyen. Mulane in ahsantum li anfusikum. Nandur ya bakal ngunduh. Sing ngundur ketemu awak bakal ketemu anak. Nandur apik ya panene. Nyong direwangi ben nganti jam 1. Long.
In ahsantum ahsantum li anfusikum nandur apik ya panene. Sing nandur elek aja ngarep-arep panene apik. Wong sing nandur apik be kadang-kadang panene. Nggih mboten? Nandur-nandur pari wis dirabuk, dilemoni, dieleni banyu, disemprot be kadang-kadang isih digrumut wer. Lah kaya kuwi nyucap per jenengan reng. Long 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 long. Sing wis dirumat apik-apik berusaha nggone ngrawat bae esih digrumut wer. Dipangan tik. Diserang man. Kiagi cerita manuk sing ana matane. Manuke sapa, manuke sapa? Bener-bener yang ngaji kerong buaran ki nganggo tenaga dalam yakin. Sing nandur apik besi di grumut hama, besi diserang karo hama. Kuwi sing nandur apik be kadang-kadang panen ora patosa sae. Nggih mboten? Masa malah wong nandur sengaja nandur barang elek. Lewi-lewi ora nandur kok ngarep-arep ngunduh. Nebas kuwe karo nyolong. Nandur mesti bakal ngunduh. Mulane hari ini kita sebagai orang tua mikir yang bisa nandur apa? Ben anak turunanku bisa nyicipi tandurane. Maaf-maaf nun sewu. Kalau ingin menghancurkan negara, ora usah milih wong-wong tuane. Are wong tau wis gari mambu lemah. Tapi nek ingin menghancurkan satu negara, maka tembaklah generasi mudanya. Contoh ngangge nun sewu narkotika, narkoba, minuman keras, ora usah nunggu setengah abad. 10 tahun yang akan datang hancur niku negara. Jangankan sampai miras nang udzubillah min dalik. Anane TikTok, HP setan gepeng, bayi lahir besiki nyekel HP. Ora nyekel HP pimen wong mamane be pinter update status. Muslimatan gawe status, ragame anyar gawe status, 17-an gawe status. Mangkat kondangan gawe status, kondangan wedange teh pahit ya digawe status. Kondangan kayak gini lah, jarenya nyembelih sapi, dagingnya sekutil-kutil, tiga bisa tatus. Anda mau kena kayak gue? Mangkat dong eh. Kerudungnya warna apa? Warna ireng. Sinang selebet, selempetan kini bahaya banget ya kini sumpah. Ya, mau malah nyong jadi tumbal bahaya karena sampean. Salam ala Nabi Muhammad. Hari ini musuh ibu-ibu kue HP. Soalnya apa? Mamane benya ke HP. Saya tidak melarang jenengannya peng HP. Uniku hak-haknya panjenengan. Boleh mengikuti zaman. Tapi jangan dikendalikan zaman. Contoh kecil. Bocah zaman seniki boro-boro. Ngerti lagu sing lagu daerah. Kayak gugur gunung. Contoh lagu Niki Narto Sabto. Zaman seniki jangankan lagu nasional. Lagu daerah orang ngerti. Ngerti ini lagu rindu bojone siapa? Lagu eh ha ha ha. Barang bisa solawatan solawatan nih. Iku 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 iku. Generasi nanggung, jangan nanggung bener-bener nanggung bu. Maaf maaf ya, zaman biyen bocah cilik nom-noman remaja muda-mudi. Pitulasan ya lagune ayo konco ayo konco ngayai karyaning praja kene kene ayo bareng-bareng enak-enak kuwi lagune Kinarto Sabdo judule gugur gunung ayo konco ngayai karyaning praja kene kene gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lilo lan legowo kanggo mulyaning negara siji telu maju papat papat diulang-ulungake mesti enggal rampunge hulu bis kuntul
Hulubis Kuntul. Tepuk tangan kanggo warga Buaran. Bocah jaman seniki krungu domblong. Ngertine sekop-sekop. Orang nyeni banget yakin. Langge lagu daerah orang ngerti. Sampai lagu nasional be asing bocah jaman saiki. Krungu lagu nasional asing rasane. Padahal jaman binu semangat banget pitulasan niku. Orang anak model horek apa maning jaman seniki maaf-maaf ya. Kadang pitulasan niate jare memuliakan kemerdekaan. Sing memperingati kemerdekaan nganggone rok mini rok pacet. Belekan buri nyerempet silit buri belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Wis kaya gue kok nggone numpak motor metatak. Nah dadi SMS mak silite mletek separo. Niate memperingati pitulasan kan dadi menciderai kemerdekaan. Wong biyen memang keterbatasan, orang ngerti HP, orang ngerti gadget, orang ngerti dunia luar. Tapi masya Allah Ibu Sud gone gawe lagu berkibarlah benderaku. Tangane ngepel. Berkibarlah benderaku, lambang suci gagah perwira di seluruh pantai Indonesia. Kau tetap pujaan bangsa. Siapa makan engkau serentak rakyatmu, sang merah putih yang perwira. Berkibarlah wong Buaran keren. Tepuk tangan dulu. Kayak gue tok bimrinding nyong. Merga katisen gue kanginen. Ngaji nang pinggir sawah kayak gini ya Allah. Kayak blowernya gede nemen ya. Orang nganggu asik ya blower. Turu masuk kangen matang ini melendung. Ya pinter bojone nenyong ini melendungi. Ya Allah, ibu ini batin bocah kulenjeh nemen. Jane wis diomongi nang bojone nenyong, nang laki nenyong. Ora dilenjeh-lenjeh. Jane bengi ki wis termasuk wis mandan mareni, cuma kadang-kadang kelalen. Nah yang gara orang lain jauh oleh akeh. Salam ala Nabi Muhammad. Wong biyen maaf maaf nun sewu. Badane sehat sehat umure dawa dawa. Lah hari ini kita mugari menjaga kemerdekaan kok susah. Contoh kecil ya. Maaf maaf banget bu. Entah niki kabar burung atau kabar nyata. Nanggone rumah sakit akeh bocah balita pada cuci darah. Alasannya pertama dari sejak kecil wis diantemi obat zat kimia. Nyatane meriang sidik obat sirup, rewel sidik obat sirup, pilek setitik obat sirup, meriang sidik obat sirup. Wingi tanggane nyong SMA bar bali sekolah pilek ngombe obat sirup terus kejang-kejang jebule kesirupan. Gue mikir kayak gue angil gue. Lah jaman siki wis kawit cilik bete ombate zat kimia. Nek jaman bian meriang sedidik kan diblonyoi dingin. Tau diblonyoi enggak? Diurut alon-alon tapi nganggo lengat jelantah dicampur brambang. Nek cara Cilacap diblonyoi. Kok disi sabar. Beda daerah, beda carane. Ana sing nganggo lengat tanah, ana sing nganggo lengat jelantah. Cara Cilacap arane diblonyoi. Cara kene apa? What? Sosog. Wong Buaran jebule basane campur Jepang ini ya. Sosog. Sosogi. Dah? Abrekotog. Berarti gue Jepang campur Jerman setitik bergotong. Tapi nyong nembe krungu sosok gue. Canang kene toke sosok.
yang kau nyontek praktek tekan rumah mas arah di sosoki apa ora? Salu ala Nabi Muhammad. Zaman saiki anak bocah kok disosoki dibergodok nganggo lengat tanah campur brambang semeni jenengan karo bu bidan ora uli nang dokter. Jangankan disosoki wong kenangan dibedaki dipupuri be ora uli. Bayi zaman seniki tangane dikantongi be ora pareng jare ganggu sistem motorik ya. Kalau memang itu secara medis wis ana penelitian ya kita manut bae ngikuti zaman. Cuma maaf-maaf zaman mien badane sehat-sehat. Soalnya apa? Ora keantem zat kimia. Lah nek badane sehat umure dawa-dawa ya nek cerita masalah takdir mati ya fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun lamun wis teko titi mangsa ajale manusa ora bisa diundur ora bisa dimajukan walaupun cuman sesaat iku pati Bu wong isuk jogging lari pagi sorene diantar kuburan be akeh nggih mboten tapi wong biyen badane sehat-sehat nganggo tapih, tau tapih enggak? Wong biyen ke blebetan jarit klambi mbayak selendangan. Selendange bekur di selampir natok nang mustakane nang sirah, ayu-ayu nemen. Eksotis. Kenapa wong biyen langsing-langsing? Sing lemu aja tersinggung. Wong lemu tandane makmur. Sing penting wong lemu gelem ngaku. Wong lemu ngaku aja orang ngaku. Wong lemu biasa nih ngucape, jenengnya mangani sedidik. Kan bisa nih lemu gara-gara suntik kabe. Lemu tandane makmur. Lah jaman biyen awake langsing-langsing mlakune banter maca Quran orang nganggo kaca sambung, untune besi lengkap kan napa? Makannya terjaga. Hari ini kita dianjurkan makan makanan yang real food. Bukan merek produk niki. Real food niku makanan yang nyata dengan cara digodhog, dikukus dan direbus. Ngapunten sangat. Ora usah tiru wong luar negeri, mangane sing salmon digoreng tok kok disangan. Mangapanganane wong Brebes langkung real food. Urip apa ora real food? Kluban ke real food. Kelapane dibakar, terasine disangan, sayure digodhog. Kepanganan real food, cemilannya apa? Godhogan ganyong, godhogan butin, godhogan bolet. Kuwi makanan yang namanya real food. Lah hari ini anak gadis maaf-maaf nek gurung mangan seblak jarene ora enak. Tidak ada niatan saya mengurangi pendapatan bakul seblak seluruh Indonesia. Maaf-maaf, ngapunten. Usaha silakan dagang. Lo cocok karo bumbune seblak. Kencur lombok, bawang putih, uyah. Lo cocok karo bumbune. Kula mawon, nek lagi meriang panas badane, serak. Lo suarane memang kados niki, serak-serak berserakan. Tapi sekali nih wong serak meriang, suarane ilang. Lo niku modelnya seperti itu, Bu. Orang yang punya asli suara serak. Lagi meriang panas, pamane ngamandele lagi kumat, suarane ilang, blas mboten metu suarane. Bapane kula matur, nganam mumpuni ngunyah kencur, kula diwasilahi ngangge kencur. Kencure tak cuci, bersih, tak kupas, mentah-mentah tak pangan, tak ramus. Alhamdulillah, biasane lantaran ngeramus kencur, pernapasane mandan lancar, lantaran kencur Gusti Allah maringi mantun. Mulane yang cocok karo bumbune kencur, bumbune seblak. Kencur, bawang putih, lombok, uyah. Tapi ngapunten, tak pikir-pikir ya kerupuk mentah kok digodhog. Kadang-kadang isiane panganan wis micin kabeh, pedese luar biasa. Mulane dina iki akeh wong meriang tapi mari rumah sakit malah wegah. Soalnya apa? Yuk mari rumah sakit. Lah nyong khawatir jadi ngerti penyakit. Mari rumah sakit malah khawatir penyakit. Soalnya apa? Penyakit zaman seniki macam-macam, virus merajalela. Anak penyakit arane PCOS. Salah satu sebab PCOS niku nun sewu, makanan micin pedes yang berlebihan, jarang minum air putih. Dan salah satu akibatnya ngapunten susah mendapat keturunan. Dan yang ketanggane nyora mangan micin ya keturunannya angel. Rezeki takdir. Cuma nih karena penyakit terbaru non sewu susah mendapat keturunan. Salah satunya diantaranya makan makanan pedas yang berlebihan sampai micin-micinan. Non sewu niki cerita sepele memang.
Tapi ngapunten ingkang kathah, kita kantun jaga warisan tapi malah susah bahkan uripe sembarangan. Kan iman-iman Gusti Allah nggone maringi kemerdekaan karo pahlawan kita. Wong pahlawan kita nggone memerdekakan bangsa Indonesia nganti nyawane ora bisa mensyukur, ora bisa menikmati kemerdekaan. Nyawa sing setunggal-tunggale til malah dikorbankan kanggo kemerdekaan. Berarti kan ora sempet nikmati kemerdekaan para pahlawan kita. 70 tahun Indonesia merdeka. Berewangi toh nyawa tumete sing ludiron depani bantoro. Tiyak-yak Jepang, tiyak-yak Londo. Maka dulu zaman perjuangan mengangkat senjata. Saiki Indonesia wis merdeka sing penting bukti nyata. 70 tahun merdeka tandane makmur. Nyatane kulon jenengan sehat panjang umur. Nde sumber, nde sumur. Bisa tanam, bisa tandur. Nandur palawijan, nandur sayur mayur. Nandur kapuk kapas bisa gawe kasur, watu putih bisa dadi kapur, nandur kacang ijo bisa gawe bubur, nandur bako, sing apik digawe rokok, sing alat digawe susur. Nani manusia sing gede syukur aja dadi manusia kufur, bentuknya akhirat makmur. Ketepuk tangan di situ. Ngomong buri ketemu nih ur. Nanti telung dina telungnya tidak tidur. Angil. Pantesan bayarannya larang. Saniki jam pinten saniki? Seniki. Jam sanga. Oh, jam sanga ya. Ki ngapurane matane nyorot picek ya, Bu ya. Ditakoni bener-bener ngapusi panjenengan. Jam 11 kurang seperempat, guys. Lah kula kan mau munggah jam sanga lebih 10 menit. Lah niki wis jam 11 kurang seperempat. Tolong ya jenengan pengertian dukung programing nyong di anak rolas. Mumpung orang malam setu karo malam minggu. Jadi didukung kinyong gunain dari kegiatan. Kinyong jaluk tulung temenanan kok. Mulane jujur mawon wau kula matur karo panitia. Pak panitia kula nyuwun minggahe gasik mawon. Jebule acarane pun mulai gasik sangat. Pidato sambutan, panitia, dan pangke niki sempat wonten pembagian door prize hadiah. Dan alhamdulillah, niki panitia teng Brebes disiplinnya luar biasa, khususnya teng Buaran. Tepuk tangan dulu dong. Buat panitia ini mantep-mantep. Niki berkah jenengan milih pemimpin yang memang ketika ada dampak pembangunan dan bisa dirasakan, orang sama windatak milih sing lia-liane. Nyol lagi orang politik, lagi orang kampanye. Saya tidak biasa berkecimpung tentang politik, tapi sedikit kudu ngerti politik. Pak Kajirin, mohon izin, jenengan DPRD lah. Kula niki bolak-balik ditawani kan dados DPR RI, bahkan wingi niki nembe mawon untuk gubernur Jawa Tengah. Saya didapuk wingi kan mendampingi salah satu paslon gubernur Jawa Tengah. Dados kula kan dadi wakile. Tapi kula pancing ngucap karo bojone kula, Ayang Embep. Ya karep-karep bingung pengantin nanya rapan ngundang apa bu karep bingung bulannya rabi-rabi dalam wis ora takon aku ngomong karo bojone kula mas kula delingaken karena memang kekuasaan jabatan lan kathah sangat sinawari kula masalah teng perpolitikan. Sampai kulo kuatose mbok ngantos tergiur tenggene jabatan kekuasaan. Tak pikir-pikir, dadi mumpuni sing kaege tak syukuri walaupun non sewune perjuangannya akeh, tapi ngalire kuwi berkah menurut kulo. Karena jenengan kawit tau adem-adem nangkene mbok ngenteni mumpuni. Nunggu mumpuni. Kadang lurah DPR sambutan kesan bekon mudun. Kadang ngantosi kulo, tak pikir. Malah berkah sangat lan mulia banget ngene dados kula kula diparingi titipan amanah saking Gusti Allah. Maka kula panci matur saya belum dan memang tidak tergiur plus guru-guru kula titip pesan aja sampai terjun maring politik. Ada yang punya ilmunya sendiri dan kula mboten teng ilmune politik. Kula bocah kencur wingi sore minyak belek lancung birake beng. Jadi masalah dunia politik saya angkat tangan. Ben aku jadi tukang pecut bae ora apa-apa. Malah jadi tukang pecut kayak rasane berkah. Namun ada yang
punya ranah dan kapasitas teng perpolitikan. Pilihan gubernur, pilihan bupati teng Brebes mriki mudah-mudahan nginjang aman sedanten. Sinten naon sing dados pemimpin teng Brebes ataupun di Jawa Tengah, mudah-mudahan pemimpin sing adil, pemimpin sing amanah, dijauhkan dari sifat yang dolim. Allahumma. Sedina hari saya minta tepuk tangan kangge warga Buaran yang luar biasa. Kami mengucapkan banyak terima kasih Pak Kepala Desa, panjenengan Bapak Didik Mulyanto. Siapa? Nyong kan udah wargane, kelalen ya memper nyong lah. Bapak Didik Setiono, selaku Kepala Desa Buaran, Pak Pamor Wicaksono sak keluargi, Bapak sinten malih donature? Pak Tohari ugi matur nuwun sanget dan pemerintah Desa Buaran matur nuwun sanget. Dalam Gemilang Bahari niku usahane wartugu nganggo kol-kol aku bro wartugu usahane warteg Gemilang Bahari matur mbanun sangat dan jamaah masjid Ataubah. Mudah-mudahan dengan pengajian hari ini kita semua ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, paringi dzuriyah sholih sholihah, warga masyarakat sing ahli ibadah, masyarakat sing ahlul jannah, dijauhkan dari segala wabah musibah, pungkasan yusok kanthi husnul khotimah. Ada sedikit informasi dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis kadung Bali bibung ngucap, "Lah, ora apa-apa Bali disit penganunyung randa ege jaren." Aja Bali dingin karena samangke kula suwun Bapak Ustaz TJ napa dene Pak tokoh ulama wonten ing Buaran kangge mimpin doa pengaosan hari ini karena saya tidak berani memimpin doa. Kula dititipi pesan kali kiai kula, guru kula, suami kula boten pareng mimpin doa sak wetawis karena kula tesi santri. Sumangga doa dipun imami kalian Bapak Kiai, mudah-mudahan make sak bare doa panjang kondur kanthi wilujeng widodolir kali sake sambil kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Stella Pacoki papunten infak nggih. Pendapatan infak sudah dihitung Pak Ustaz. Nah, sekedap niki informasi alhamdulillah hari ini dari infak kita kangge pembangunan dan finishing Masjid Ataubah dari hasil hitung cepat pakai quick count dikantuk dana sebesar Rp10.480.000. Saya ulang, Rp10.480.000. Alhamdulillah. Niki nginjang kangge seksi teng akhirat. Panjan gone mlebet swarga kaya dene karbatil khatif kaya kilat menyambar langsung pikantuk swarga. Allahumma. Mula dipimpin doa kalian panjenipun Pak Ustaz kangge mimpin doa